Digawe sak singkat-singkate ya, Truk. Iya. Arep pelakon wis ora saiki wis ngono wae. Pokoke dicuplik sithik-sithik bakune ora ninggal benang merahe. Ngono ya. Alhamdulillah. Ning yo iso tepat waktu ki gara-gara ya. Iki sik angel kae lho Banjaran Sumantri. Yo. Nanti 2:30 lagi goro-goro. Ya sok dibaleni neh diringkes-ringkes ayo. Sing baku ngambali atur menggaris bawahi ya. Atur kula wonten ing sistem nimbukan kala mau. Ngono yo. Masih dalam untayan benang merah bersih dusun. Dusun Weru, dusun Bulak Mojo ngaturaken panuwun. Panitia kang sarta sedaya para warga masyarakatipun ingkang boten waleh-waleh ingkang boten jeleh-jeleh. Nuwun inggih animbali kula sak kanca sanggar seni Astabrata. Ya ayo. Cedhak kene ya tekan omah. Ayo karo glinding. Karo glinding. Mbak Manuhara aku mau pengen mampir balem griya, mampir gubuk monggo. Mau arep mampir ya. Ya, ing atase awake dhewe isih pinercaya rambah kaping 3 iki wis luar biasa. Isih diparingi wanci, isih diparingi wektu kanggo nyambung tali paseduluran, ngragetake tali silaturahmi. Ya. Tembunge agama piye, Truk? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke sing dadi rezekine. Didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Pancen sing suwun kaya mangkono ya. Saiki leren karo ngaturake tetembangan luwih dhisik ya to. Dadi gara-gara iki nggo ngendoni sediluk. Nggo leren nambekan sediluk sadurunge ngrampungke lakon. Ngono ya. Anu pamundutan ya. Mas Heru. Ya, jan. Nggih napa? Bersih desa wae. Pelok barang. Ya. Liyane bersih desa renek. Tanggapane didingkon lagune kuwi piye? Permintaan kok cerewet dublak keprak bongko kowe. Lah nyoh dublaken. Ya. Bawa. Ayo Mbak Heru. Apan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh sukar
Yo, sarang ya. Glia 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 mandang kaya Salanggam sih. Yo. Mbak Pesek sih. Ngadeg Sri. Selamat pagi Sri. Ya. Selamat pagi. Yo, Mas Anang munggah, Mas Anang. Panggah kuwi gathukane ya. Lho yono, kopel lo. Nek mau limbukan manak ki apa ya Sri karo Nanang sih. Tak golekne singkatan. Kesenengan Nanang ket mau WA wi. Sik tak golekne singkatan Nanang karo Sri. Nangis ya. Lagi domongi ya. Nangis Nanang Sri. Grantes pokoke. Ya, nyekel mic. Apa lagi sing ngeterne cemplan po? Oh yoga. Cekel Mas, cekel. Ya, Gua kelaru nyekel tanganmu. ya. Kayak gombal lah ya. Aku kok. Ya. Selamat pagi Mas Nanang. Selamat pagi Mas Akbar. Alhamdulillah panjenengan mboten ngantuk cimelek ya. Peh niki wau ya rada setengah liar-liar. Kalih ngelamun Sri niku. Ning bareng Sri tak unggahke Padang ya. Oh, langsung melek. Langsung mulai biar. Langsung biar. Basa Malang, sipel. Sipil, Tenang, sipel, sisil. Si.
Oh, nang kono kok. Oh, alah. Kowe kok ya roh no. Roh. Lah wong Sri nang kene roh kok. Sri itu masuk kriteriamu ya Mas Nanang ya? Pas tenan mbuh ngopo. Bodine Sri piye bodine? Aku arep Nek mbok bocah rasane, nyun sewu. Wis, Menurut insting. Oh, wis gak iso membayangkan pokoknya ning ati kuwi cocok carane. Kacek siteng nek ora Sri. Oh, ndak oke. Iya. Tunggu tanggal mainnya. Belum waktunya. Tak rekam Marman ya. Oh iya. Sus anu, bawanana Mas Nanang. Nggih, napa niki pelok napa slendro? Saged. Ya, nyari tawang. Karo dihidupkan suasananya loh. Pah tenan iki Mang Sri sampe nunggahne aku langsung melek langsung sak. Yo rasa bulan balik itu melek-melek. Jajan komplit ngisor dhuwur melek dadine ndak. Apa kuwi? Meripat, Mas. Dek ini baru weane sinden-sinden to Dek ini. Kok tahu sayang? Aku roh sing ngejak duet. Kok tahu sayang? Ngejak duet di tengah Semoro sapa Dek ini? Kok tahu sayang? Roh aku. Ngono ki aja cemburu to, Sri. Aku roh Dek ini baru WA sapa ayo duet di tengah Semoro. Kok tahu sayang? Ini loh, kamu masuk live streamingnya Mbak Ono Hara itu loh. Saya tahu. Cium-ciummu. Jan kepara nyoto. Alah, aku ngono nek dadi wong lanang kok ora wani ngambung. Ini apa rugi ya, Mas Rugi. ya? Heeh, ora kita kecup-kecup. Iya. Tenan lho ya. Oh iya. Live TikTok apa IG Mbak Mano? Oh, TikTok. TikTok. Jangan lupa punya Mbak Manohara akun Rasa, TikToknya di follow. Rasa mbok omong nih. Ya ora kok Ora ngono. molo aku no. Wis yo, nggonku nanang merem. Wis, oh iso. Kok iso entuk nomor sinden-sinden kok ndi to, Mas? Ya jane kok ndi? Sing maringi nomorku sinten? Entuk Tak dukunke. Ya kok iso entuk nomere? Oh, sik aku roh. Sinden. Aku roh, Sri. Sopo? Ketoke Tris. Lah ngopo Pak Tris? Ora yo. Keliru. Siap. Heeh. Oh, Deni. Ora. Deni ke mafia lho. Ora. Mbak Mano, Halo. aku agar jagoan ngopi karo Mas Deni ki mesti Iya, Mas. ditakoni. Sing dibahas aku, Mas. Sesuk bintang tamune sapa? Nek sesuk ning Bulak Mojo tanggal 5 Mbak Manohara. Kese teko elek enek Mbak Manohara. Aku nek bintang tamune kuwi mesti dientekne. Mesti wedi ngono maksudku. Iya, Pak Eram. Gemuan. Ora kok ngono lah ditekne terus aku dincrok-crok tabuhku kethuk bareng dicekeli aku ya suwe-suwe malah wedi to aku. Sik to apa to? Ki omong Ya apa to ya? Oh iya. Aku iso dincrot-crot bareng lho. Ki apa jare caki? Walah ngono kan engko tak DM to, Bang. Wis dan nyanyi tak tuwap. Nyanyi dang gak gini. Iya saya. Dempet. Meh kenaan lho wi mau. Ora apa-apa nek nggur gandengan. Yen ning tawang. Ya. Ono lintang. Iya. Aku wis kadung gak kuat ya. Dicekel tangane to nang ning adikmu iki dicekel tangane jajal. Esok pengen bahas tabrata di model gini ya. Anune beskape. Nggih. Terus katoke jin. Oh, siap, saya setuju. Oh, apik gitu. Ayo nang tangane pesek didemek nang ya kuwi. Ayo tak Demek. dudukkan suasanane. Mau Nah. Cah ayu aku Didemek tangane. ngan. Nah. Ora. Teni. Oh, saya Mas, aku roh. nyapa? Nanang golek sinyal. Oh iya lah wis kene ya. Ya roh wae. Lah mbok kira ra roh apa wis iki yo ngenyek. Lho yo. Marang mega Iya. ing angkasa. Oke, Sri, ngono iki muni to. Mas Nanang ngono. Mas Nanang. Iya sayang. umpama aku kembange kowe dadi apa ning ngono lho, Sri. Umpama aku kembange, kowe dadi apane? Peh aku lek kon dadi tawon ya gelem. Lah kok iso tawon? Ya aku lek ngentupno po. Jan. Iso ngentuk to, Mas? Upama aku dadi kompor. Lah kuwi lho nek ra Umpama aku percaya. iso dadi Kuwi nek gak percaya tope teles lho, San. Wow, aku kepara nyoto. Upama aku dadi kompor. Umpama aku dadi kompor, Aku wajane no. Kok iso aja? kok iso wajan? Lah perune aku iso numpangi dirimu.
Wede. Kaya isa. Upamane aku dadi ambulan. Apa aku dadi ambulan? Oh, aku sopire. Lah mayite sapa? Sopire aku kok iki. Ora iso, mayite yo sing ngomong. Roh ya. Aku sopire. Iso rayaan. Ora apa-apa, Mas. Aku mayite ora apa-apa. Engko aku mayit, aku tangi nekek sopire. Ora masalah buat tekek wong demit anu ngedeni wong picek ya kisinan demite. Kisinan. Mbak Mano. Pak iso iki dadi ambulan iki dadi sopire lho. Lah iya. Boyo lha ora anu no mayite mati pindho kok. Malahan ceklak-lakan lho. Yo. Aduh, duh. Son takon war tane reki Saking Cianjur juga memantau. nggih sugeng wungon Mas Waris Sugiono niki wau nggih nyimak Pak Lasiman. nggih Pak Lasiman weh selalu menyimak. Umpama kowe duwe bojo Sri tenan kelakon mbok apane nang. Nah, kuwi lho. Wes aku sarungan terus ndak leren. Bayu sarungan terus. Sarungan terus. Wes non-stop 24 jam. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Nah, iki ditekoni tenanan kok. Sarungan iki mergane Arep salat. ngopo kok sarungan? Salat 24 terus. jam ini apa? Salat terus. Yo tandang gawe to, Mas. Ya Allah, lara nyambut gawe berarti nek sarungan terus. Ya nyambut gawe lek awan ku paling mari awan jam 12 awan kae engko istirahat ku langsung sarungan ae. Ini Wah. kowe iki nang kowe iki wis dikai kekurangan kok malah kurang ajar. Lho, ora lek pripun to, pripun? Itu kebutuhan manusia ya Mas Anang. Lah lek pun Ini loh Mas Nanang tak warai. nggih. Kamu itu harus privat dulu kepada Mbak Manohara. Ya. Belajarnya kudu karo Mbak Manu sih. Ayo sarungan sih ndageke. Ya ampun teng mriki. Gayane lho. Ayo apa ya? Oh, tabuh kethok spesial. Wong lanang kuwi wajibe Nah. bekerja keras. Nah. Yen sampean bekerja keras entuk duit akeh kena dienggo ngayani wong wedok. Niku pasti kebutuhan hidup niku sebagai rumah tangga lak leres Lah niku. nek wong rumah tangga kok kur cinta-cintaan tok cinta-cintaan. Wah, lah nggih dipakani kaliren. apa? Kaliren mengke. Nek aku penting duitnya oke Mas. Nek ra duit aku moh. Oh, Duh, apapun rong- yang rong- terjadi pokoknya rong- tetap Mas Nana. tak usahane. Rong-rong apa? Duitnya oke. Lemahe. Wow, Iki bar tuku lemah yo. Sak anu sak. Gering gue nguruk tok. aduh. Der lagi. Mas Akbar Wah. iki kok ya. Tebar tuku lemah tenan lho Dek. Oh iya ta? Sak pikep ya Mas. Betul. Gue nguruk ngarepan. Ayo. Tak dongakne muga-muga Sri kowe langgeng karo Nanang ya. Moh aja to. Apa ora gelem tak rudo paripeksa. Langgeng les seduluran ngono Mas. Langgeng seduluran. Wah, lah yo aku malah nangis kok seduluran. Lah kaya wong sapa. Wes aja gendra-gendrang Mas. Takut ati tolak ya. Mas ceblok lho, Mas ceblok lho. Ora. Ceblok lho. Aja opek tak pendem kowe. Aku nelongso gitu ya. Kaya tangisan Ayo tengah. terus. Ya cinta itu tidak perlu dipaksakan. Nah. Ya, betul, betul. Cinta itu buta. Buta yo kaya sing nyekel mic iki. Iya. Ayo. Janji kowe lek sumedhot ras ing tias ingsun. Ngono dicekel tangane to, Nang. Aku takut wedi lek kleru. Ora, ndang to. Lah, Jajal. bareng cekel tangane to Mbak Sri. Ayo to. Iki yo nyapa. Ayo. Kuwi lho berharap kuwi lho Mbak Sri lho. Oke. Ndang kudu ngono profesional. Ngomong ki nyapa to dhewean iki. Gendeng ngene kok ngene nutul jenenge. Heeh. Kuwi jenenge nyogok. Nimas ingsun prasot. Aku wedi. Dilingling. Lah kok iso dikaya bocah iki. Mbok kira bayek. Gila kuwi bayek. Kowe iki duet ki mesra-mesraan. Ayo, Ge.
bumi langit. Anu to ki. Oh, medun ki cahe mesti. Cemplon medun. Lah kae. Oh, lah kae. Apa karo cemplon? Upama, Mbak Sri. Nggih. Upama wong sak donya sing lanang nggur loro. Mas lanang karo cemplon ki mlendi. Aku mending ora, Mas. Bah ngono. Kewajibane wong rapi yo. Iya, tapi mending gak apa-apa jomblo seumur hidup. Beliane welek-elek ya Sri. Lah ya Mbak Pilena sing rada apik. Sapa ngono? Lah cemplone ora rapi to. Ya apik. Wong cemplon iki yo ganteng iki rasaku. Iku adikku, sak adikku. Wong karo aku yang ganteng cemplon lho malah. Wis ngene Sri, umpama sak donya ki eneke kur cemplon Nanang karo Herwe milih sapa? Lah wis. Ora pilihane mau aku ora iso jawab. Wis jawab. Momo aja ngono ah. Karo pilihan kepapat wis enek pilihan tambane. Apa? Mati selamat. Pilih Pakde Slamet no. Soale warisane kok akeh. Lah kok kan Sembrono. lah kok duitnya kan dikekno aku kabeh. Lemah omah. Yo Sri ki bae. Wah, Sri ki bae wah. kami donyanen. Jebule kaya ngono. Lah yo yo pilih Pak Slamet aku sing wis Wah. mapan. Digambang udelmu lho engko. Tak rewangi aku awan raro awan bengi raro bengi jebul we. Kenyataan. Blenjene janji aku. Alah mbok wis ayo. Sri. Nduk Sri, Nggih. rungokno. Bondo donya kuwi ora kena digoleki ya, Nduk. Nah, Ora iya. digawa mati. Betul. Nduk, kowe kok iso malah bojone wong wae ngrusak pager ayu. Lah pilihane kuwi milih iki Ya aku. pager sing elek akeh kok pager ayu. Ya Ya ayo Mas Nanang neh. Lho, Neng. Tangi sing tias. Terakhir to ki. Goceki Nggih. tangane, goceki tangane. Lirik terakhir kudu bareng. Oh, ngaten. Nek cengkoke ndak padha takon baleni sak padha-padhane. Tokne bareng nang. Siap. Siap. Tokno bareng. Ayo nek bareng. Ya. Tangi sing tias. Nganteni padang Tepuk tangan pasangan yang serasi. Saya doakan semoga cepat hamil ya Mbak Sri. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Masaku. Kok baper to Mas Herman ya? Sanu ya sabake ya. Nggih. Kok aku tuntunan Sri ya, kuwi rada anu HP ku ning kono ndak Ya ya, lho rene mah wis dituntun juga. Aku lek aku wis nuntun moh. Ayo langgam wong ayo. Ayo. Coba kayak apa? Ya. Ya. Ya, ya. Yen no lintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu. Marang mega ingkang kosong keangkas. Sontak kok ipawartamu. Janji aku eling ayo tangi sing ati lintang ing kamar tresnaku sundul ya ati Cek semono janjiku disekseni
fenomenal ini. Yo. Terus FYP tenang. Nangis, pasangan nangis. Yo. Yuk. Yen ning tawangan lintang jayo rungokno tangis sing ati binarong swaraning ratri nganteni bulan dadari MC Mahlana, atur para warga. Ugi katur dhumateng warga masyarakat ingkang tasih uwuhan Meru Blak Wajo. warga masyarakat Meru sedaya kemawon ugi ingkang wonten live streaming Asta Brata Media Sugeng Wungon. Eling ayo ngono tangis sing ati lintang tresnaku sundul yati yen ning tawangan lintang cahayu rungokno swaraning ati swaraning ati lintangnya bulan dadari. Tepuk tangan untuk Mas Nana. Terima kasih Mbak Sri Pesek Wong Bukan rokok sama kopi. Oh nggih Ya. Mas Mas Abra. Nanang, kok Mas Nanang, Mbak Sri. Iya. Aku sih bikin ngekekno ning Mas Nana. Iya no. Ya engko sesuk dirimu tak jak nyate, engko tak gonceng ngono sih. Dijak nyate. Wis to njaluk opo ae bakal tak turut. Kok sampean romantismen toh? Dijak maam sate po nyate. Tak jak maem sate sing gonceng kok aku. Iya, arep bunuh diri Sri. Wis to paribasane nek kanggo Sri waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak sembadani wong. Lah omong kok dhuwur ngene kaya jungkel lho. Lah ya Mas Wes. niki amit nggih. Siap sayang. Wes Mas monggo. Terima kasih Mah ya. Mama gedang. Mama gedang lho. Ya Allah Kok nggih. malah sing wedok toh sing nyangoni sing lanang. Lah pripun to? Berarti wong wedok iki saiki usume torok ya, Mas. Torok. Betul. Sampean per yo ngono to, Mbak? Kok tiru-tiru ganti. Kados kok ngaten to.
Anu Mas Yoga. Nggih, Mas sembah Semplon, Mas nuwun. Semplon, Mas Semplon. Wo sing ning kono Mas Semplon Nggih, sing bantu ya. sembah nuwun, Mas. Asisten 50. Gayari. Aja medun sih, aku Ben tak mudun munggah yo ngono. ben to. to. Klon. Mau ngomong ngono iki, Semplon. Ayo medun, aku tak munggah ngono. Lah, iki aku munggah apa ora? Iki munggah apa ora? Sapa geno? Aku munggah. Ya no. Ya. Aku ki makan wis rampat. Rapat kali? Aku makan wis rampat. Oh, serampat. Nah, saiki aku Saiki? pengen duet karo Mas Cemplon. Mas, sepote serampat Mas yo. Oh, selamat nih. Oke. Ya to. Ya no. Weh, ukele, Mbak. Khas, mempunyai ciri khas. Oh, ciri khas. Serampatnya itu, ciri khas. Cono. Kerih ya, Mas. Yo. Oh, asli Surabaya. Ayo mangga Mas Cemplon, sepote Mas. Oh, asli Surabaya. Ya. Alah nanti kecemplung lagi hidup. Yo. Ay. Aku sih mau ke WC. Ya, aku sih ya. Asik. Dicontoh Mas semua. Oke. Waktunya. Wes. Aduh. Kita. Kim kan Mas Cemplon wis, ganti Mas Akbar. Oke no. Ora. Kim sarehne Mas Cemplon wis gelem jogetnya Mas tak sangoni. Lah, kok jupuk dhewe. Ning ndi mengke? Ya jipuk dhewe Mas. Jipuk dhewe. Lah jipuk dhewe ki lho. Jumeruwe. Ora. Jipuk dhewe. Karo merem. Wis tondang. Gusti Allah. Nek ra gelem tak gane Deni lho. Wah, enggak. Deni malah ngemos. Nah ayo, jipuk. Wis minggu lah Deni. Wes apa urung? Wes lorong. Nyoki gawa miki. Wes jare arep duet Mbak Yu jenengan. Lah ya sik to dijupuk sik. Oh dijumuk sik. Jaluk sangu apa ora? Jaluk. Jaluk no. Ayo. Jipuk dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Lah mbok kira gendruwo apa piye aku? Nggih. Wes mbok pacat iki. Tolong. Aku ora mentala ya didumu Bang. Piye kok? Nek demek karo dimumuse kok. Mosane kompu Mbak ngono jere. Duwe Mantang sih. Astagfirullahaladzim. Apa ki lagune apa kok iso kejak? Kan biasanya Banyuwanginan wis. Wes no. Saiki Mister Mendem apa Mendem Wedokan wis. Wes. Pilih Mister Mendem, apa Mendem Wedokan. Aku tak dadi mboke wis. Nah, betul catatan.
Ora apa-apa. Tak warai. Ayo diwarai. Piye? Madhep-mantep sing ndi? Mentem wedokan wae. Lha, jadi diwarai ku sesuai iso. Sing mboke lho. Ajar ya, Mas. Ayo Ya, wis ta. Ajar iki. Apa ta sing ora? Bliru iku suarane. Ora apa-apa. Ora. Tahun-tahunan melok wayang suarane bliru kok ganti cangkem. Lah aku pengen budek rada. Oh, Wiraswara. Karo wira swasta. Enek sing butuh. Kaya enek sing butuhne Wiraswara ngene iki ya. Ayo, pedot perkarane ya suarane ra laras-laras. Mangkane larasno kaya Nadanya seberapa, Mas Tris? Jajal. Ki lanang sik to? Heeh to. Jajal. Mosok banji sik. Anu mawon, Mas. Hah? Mister Mendem mawon. Oh, Mister Mendem. Mister Mendem ya. Ya. Kok janji ora iso. Pilihanmu dhewe lho ki ya. Mister Mendem ya. Hmm. Aku wis kon gitu. Kondo. Ya. Mister Mendem tenan, oke? Nah, esek nganggo ral ora? Mboten Ya langsung. nganggo rasik no. Pasti ben pas ngono. Ben pas kok suarane. Late. Kok ora pas iku lambene. Kira rale mendem-medokane piye berarti? Mister Mendem apa mendem-medokan? Mister Mendem. Mister Mendem piye? Rale jajal. Jajal Mas Tris. Magadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo. Jajal, ral. Dipas sik. Iki kok ya bingung HP barang iki. Ora apal itu. Wong lanang kok muter ae. Aku duwe wong lanang ngene iki gak betah. Kesabaranku setipis tisu. Ya telaten kudu telaten nek niki. Mah. Telaten. Langsung mawon. Wah ya. Oh ya ral to nganggo ral. Nganggo ral. Welak kecer kabeh lho ini. Apane? Anu nih. Ya, coba kayak keempat tangan ki. Wis siap? Karena Nah, sama lagi. tak kandani yen ngono aku rasuti Kok nasuti ngopo? Wow. Dadak bali iki ngopo? Ya bali to, Mas. Aku gak iso jadi. Ibra gak iso jadi Ibra. Iso. Ndak kowe lho. Ayo dang. Ral ki ngecek Sabar, nada, sabar. ngecek nada. Iso. Aja cekak atimu. Suaramu api, Mas. Api. Terus. Cangkem iki. Terus. Cangkeme api. Terus. Ayo. Pilihanmu dhewe kok ora iso. Wis tak tutukke lelakonku. Ya. Terus. Jadi matamu iki ketok ora to? Iki api iki. Pancene bener kandamu. Yo. Terus pasti. Mergo mandem ngrusak awakku. Aku timbang. Wes. Iku lagi geblak ora lucu. Malah lucu. Lucu bae kowe. Ayo coba kayak apa tadi Ayo. ya, Mister Mendem ya. Nggih. Jogetnya kudu kayak Cak Dikin lho. Oh, kuwi koyo walang sangit kok segede. Ayo, Co. Goyang sik. Apa artinya malam minggu? Aja gondelan susur. Aja gondelan susur. Atekku tok ana tekmu. Atekku padha tekmu. Anya
omongan lantar wis aturi yen kanca marah kelali banjur ngunjuk pin sampeyan dadi tekene ora tak sesuatu Iki cedake. ora tanggep penting anak bojo waras aja munamuni nuturi kaya kiai dino wae yen mendem pindrasar dhewe Joget Mas, yo. Oh, enak banget. Penak toh. Ayo plot iki cedake. wis tutuk lelakonku Terus pancene bener kancamu sip. marga mendem berusaha Yen wis mari kanca-kancane pamiti sakar bagi mendeme ditinggalake selamat tinggal kancaku no duka duka no kuat padaku wis ora kuat Goyang Mas. Gini. Nah. Ngono aja, muter. Paling. Ngono ke lho Mas. aku wis kanjeng ciyu marake cilaka Ini. aku wis matur yen marake lancar banjur kunjuk sampeyan yen lali banjur ngunjuk Sip. sampeyan jatine Hey. ora tak gagas penting sesuatu waras ora tak anggap penting anak bojo waras sepunamuni nuturi kaya kiai Inglangan wis losor Wis tak cukup lelakonku Pancene bener kandamu Marga mendem dosa awakku Yen wis mari kanca-kancane pamiti sekar bagi mendeme ditinggalake Selamat tinggal koncoku leren no duka dengan no kuat
kuat mendemku wis ora kuat. Joget sih izin lho iki. Ciro lupat. Luar biasa. Ah, biasa di luar. Suwe-suwe ya pinter lho ya. Pinter tuh. Iki tenan iki sing komen ora aku lho iki lho. Mas Templon wis mulai pede. Lho Pak Waris Sugiono. Nah, jadi mulai PD ki singkatan lho. Napa? Pododus. Agar pedodel. Iya. Wis makasih Mas Terima Templon. kasih ya Mas Cemplan. Salim sih. Salim sih. Yalah, alah, tukang benak kabel barang. Jono. Sayang sih. Kenek nomor, kenek no. Wis to latihan karo kono sih. Karo jemukno dosa muka putih ya. Latihan ki karo Baji sik engko nek pinter lagi rabi wedok. Bah. Dadi ben gak rusak. Terakhir ya Mbak Pano. Nggih, Semua. Semua ayo nduk, berdiri nduk. Semua. Mama selak ngerias ronggon nduk. Pah. Ya iki, sok mantanku riasen lho. Oke, dirias jaranan ya. Apa unik kita FYP itu? Iya. Mantan jaranan. Kan nganjuk kan yo jaranan. Ya. Mboten, Mbak Sri mboten. Sering kok masak pendulan. Tahun ngarep Sri rabi lho. Oh, alhamdulillah. Gak riasen kayak iki. Aku mbok sambat yo gelem lho. Gelem lho tenan. Penting Kabeh karo- dadi sing nyengkuyung seniman kabeh. Nah, penting karo Nanang ya, Sri. Aku melok apa niku Ade? Penting karo Nanang ya, Sri. Iya. Kalau di kado Mas Nanan Kado. jare. Kadonya aku ngono jarene. Didu. Ya. Anu, apa ki? Kitur semilir. Ya. Oh iya, nganjuk istimewa. Oh iya belum. Karo Wijaya Kusuma urung lho. Oh, lu. Selaku Raino. Yo. Anu, apa ki? Masih bersama Apa? Nganjuk istimewa. Oke. masih bersama HR Audio. Siapakah operatornya? Mas Budi. Denny. Wis ganti yo. Mas Denny Garangan. Gumunku nek Mbak Manohara stylane penak ya. Oh, penak. Nek Mbak Mano. Masa nek gene aku gak penak? Kadang kalau nggih jus. Oh, potong gaji no. Hah? Ya Allah Gusti. Yo. Ayo. Yo. Asta Brata. Sudah. Nuwun Mas. Ingkang baku Mbak Manohara ndonga napa kagem warga dusun Weru dan Bulak Mojo monggo. Mugi-mugi warga masyarakat Weru mriki nggih Mas. Ya. Sak badanipun kagungan hajat Bersih bersih dusun. dusun. Mugi-mugi sedaya masyarakate pinaringan sehat, Sehat amin. panjang umur, murah Amin. rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Panenanipun saya melimpah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Oke, terima Ya. kasih. Yo, sewang-sewangan laku Mbak Manuara. Ya. Mas Gareng Dik Bagong. Iya le, heeh. Iya Mas, yo iki wis nguwancik jamane adoh. Ono yo. Iki ning negara Mantili ono